Bersama keluarga besar Mas Hendrik. Dan juga disampaikan selamat datang di Cengrawuh Dumateng Sang Yaning Poro Tamu Dengen. Yang sama Riko Hangestrani Rawuh Matur Kuing Padun Rawuh Ipun. Soho Sagunging Poro Tamu Saking Panjenipun Bobo Karmuji Ibu Arumi. Ikan setianipun sami Hangestrani Nembah Nuhun Sangat. Mas Hendrik sekecaken ya. Kali dipun lipur seringan Puspo Budoyo. Lanjut. Apa kowe pancen rakelingan jamane dek biyen yo nimas kowe janji bunga susah podo tilakoni Mangayu Bagus seringan warga agung Mas Hendrik atau Bapak Hendrik dan juga Ibu Frida AM Jacob kerja bareng dengan JVP Studio Go Electing Adi Audio Jenang aku lo Ojo lali Marangku wiki Sampai
Rasid. Edayo iteko ipepe mokoso koso beda tempelan jata mampu Diwang Probowati.